Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa teman-teman. Kami akan menghibur Anda. Semoga terhibur. Salam sejahtera selalu. Semoga teman-teman selalu sukses. Amin. Tetangga petonggo nek urung duwe bojo turune melolo nek atis tambah gelo pengen emes bojo tapi nek urung kerja arep mangan opo dadi pan-panan mertua umure wis tuwa tapi urung niat bojo lagi mikir dhisik bojo prawan opo rondo pikir enake bojo rondo pengalaman nek kesenggol njaluk dilamar pengin bojo ayu iki urung nemu tersiksa diriku nek bengi krasa kaku petangga balung padha lara pagelinu ra duwe bojo petangga nek durung duwe bojo turune melolo nek atis tambah gelo pengen emes bojo tapi nek urung kerja arep mangan opo dadi pan-panan mertua umure wis tuwa tapi urung niat bojo lagi mikir dhisik bojo prawan opo rondo ingin bojo ayu tapi urung nemu tersiksa diriku nek bengi krasa kaku petangga balung padha lara pagelinu ra duwe bojo umure wis tuwa tapi urung niat bojo lagi mikir dhisik bojo prawan opo rondo nek dipikir-pikir enake bojo rondo pengalaman nek kesenggol njaluk dilamar. Oke, terima kasih.